Ijih kawuriyan tepate jalu prabu wonten sangadaping koring pahargyan. Dumunten mangke katur dumateng jinaripun ingkang pinanten pakurmaten panjiran Bapak Sunarso. Mongko sumilasmo saking panjiran Bapak Warsono sekalian ingkang kepareng hatur pangandika pasrah hamasrah ketepate kakung wonten karsanipun Bapak Sularno sekalian. Garip menika sinatan hanaping raos pakurmat sasana mangsa pandayawara sak cekapipun katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hirobil alamin wabihi nasta'in ala umurid dunia wadin wasolatu wasalamun ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasohbihi ajma'in. Robbi srohli sodri wa yasirli amri wahlu udatan min lisani yakgohu gauli amma ba'du. Wilujeng siang sarto salam kawilujengan kagem panjenengan sadaya lan kulo. Kulo nuwun poro pinsepuh poro sesepuh engkang satuhu kulo bekteni. Para tamu kakung putri sadaya ingkang winantu ing pakurmatan. Mugi sih nugrahaning Gusti ingkang Maha Nasa tansah kapetedakno dumateng sagung tamu kakung putri. Hamurwakani atur kula mongko bangsa ingkang ajiwa Pancasila sarta hanetepi darmaning umat ingkang bekti dumateng ingkang hamisih sogung langkung rumiyin kepareng kula nderek sarta handherekaken panjenengan sadaya munjuk sembah syukur sarta panuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Inggih hawit handaping nugrahanipun ing satemah panjenengan sadaya lan kula ing wanci siang ingkang prayogi punika saged kempal manunggal wonten papan pahargyan punika kanthi wilujeng. Sumangga tanpa kendhat amaminto mugi sih wiloso wilasanipun tansah hang limbutono ing papan punika satemah saketo hanjalari katentreman lair terusing batin. Solawat sarto salam mugi katur dumateng junjungan kulolan panjenengan sedaya Nabi Agung Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ingkang binjang tansah dipun tenggo syafaat sarto pitulunganipun. Bapa Pujianto ingkang minangka sulihipun Bapa Sularno sekalian ingkang kulo bekteni. Kulo minangka serayanipun Bapa Warsono sarto Ibu Sugiem saking Dukuh Nigasan Gondang Kentong Desa Karangpandan Kecamatan Karangpandan keparengno ngaturaken ancasing sedia. Ingkang sepisan inggih hawit panjurung donga pangestu panjenengan lampah kula sak pangombyong saking Dukuh Nigasan Gondang Kentong Karangpandan ngantos dumugi wonten ing papan punika wilujeng. Ingkang kaping kalih sinurung agenging raos kekadangan tiang sepuh kulo Bapa Warsono sekalian hangaturaken salam hormat
sarto salam kawilujengan sinartan atur puji sesanti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wontene wosing atur hanetepi rancangan ingkang sampun gumathok saking poro ingkang hambangun bebisanan sarono hanjodoaken atmajanipun inggih menika Bagus Lis Wahyudi kalian Roro Leni Yulianti. Ing wanci siang ingkang prayogi puniko kulo sinoroyo hamasrahaken penganten priyo pun Bagus Lis Wahyudi mugi sakto kadhaupaken kalian Roro Leni Yulianti hanut adat widi-widono ingkang sampun lumampah wonten ing wewengkon mriki. Bapa warsono sekalian hamung nderek memuji wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Mugi pengantin sekalian tansah pinaringan kawilujengan lahir terusing batin. Ing wanci ingkang prayogi punika penganten priyo kula sumanggaaken sarta kula aturaken wonten ngarsa panjenengan. Lan hambuk bilih tata cara panggih ing mangke sampun kepareng rampung. Bapa warsana sakeluarga kepareng badhe nderek martuwi penganten. Ingkang punika kula nyuwun sasmita sarta nenggo sasmitanipun saking ingkang mengku damel sekalian. Ing wanci punika bapa warsana sakeluarga sampun makuwon wonten sacelaking wisma pahargyan punika. Mekaten ugi sedaya pangombyong penganten ing wanci punika nyuwun idi palilahipun kepareng nderek hangestreni lumadining tata cara pahargyan ing wanci punika ngantos rampunging tata cara. Lan hambuk bilih tata cara pahargyan ing siang punika mangke sampun kepareng paripurna. Bapa warsana sakeluarga maliginipun sumrambahipun sedaya pangombyong penganten nyuwun pamit sarta nyuwun donga pangestu panjenengan. Mugi lampah kula saking papan pahargyan punika ngantos dumugi ing nigasan gondang gentong Karang Pandan saged manggih ing kayuanan. Mekaten ugi kula ingkang kepareng matur wonten ngarsa panjenengan nglenggono kiranging samukawis sarto sedoyo kekirangan ingkang sumandang kula nyuwun pangak somo. Ing wasono mugi tansah kasembadan ing sedyo sarto klokan reni sesanti joyo joyo wijayanti sirno memolo pinayungan siing Gusti. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pito Pratitis Pangdika pasrah saking jiranipun ingkang kinurmatan Bapa Sunarso dumugi katur dhumateng jiranipun ingkang menawi pakurmatan Bapa Pujiyanto kasuwun nanggapi pangantikaning ayun sasana katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil amjai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amin. Kawilujengan Karahayon miwah sewilasane sang purbaningrat
Mugi tansah hamayungi dumateng sedaya para tamu. Kakung miwah putri ingkang winantu sagunging pakurmatan. Kula nuwun kunjuk dumateng panjenenganipun ingkang kula hormati Bapak Sunarso. Ingkang mongko jumenenging sulih asma saking ingkang kinabekten panjenenganipun Bapak Warsono. Langkung rumiyin kula hangaturaken pasegahan ponokrami pambagya rahayu wilujeng. Awit krawanipun panjenengan sinaratan atur pamatur nuwun ingkang datanpa upami. Inggih awit panjenengan sampun rawuh hanganti putra temanten kakung kanthi lulus raharjo datanpa wonten pringgining marga. Atur salam taklim kawilujengan saking panjenenganipun Bapak Warsono. Kula tampi ing sak mangke kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mas Sularno sekalian. Dene kosok wangsulipun atur salam taklim kawilujengan. Ugi katur kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Warsono kanthi atur Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene ingkang kalebet wigatos sedaya atur pangandika pasrah temanten kakung. Kula tampi kanthi lumahing asta kekalih. Ing sak mangke daya-daya kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Mas Sularno sekalian. Kalajengaken wisuda tali krama dawuhipun temanten sarimbit. Mugi ing mangke kelaksananipun tansah mangke kawilujengan ing sedayanipun. Panjenenganipun Bapak Warsono sagotrah kalawangsa sarta pangombyong. Ing mangke kula dherekaken lenggah wonten ing kursi pinilih. Ingkang sampun kasemektaaken ngiras pantes anyestreni saha paring donga pamuji dumateng temanten sarimbit. Dene atur kula ingkang pungkasan mbok bilih pahargyan ringkes ingkang kewengku panjenenganipun Bapak Mas Sularno sekalian. Ing samangke sampun dungkap paripurna kunduripun panjenengan nderekaken sugeng tindak. Mugi soang salampah-lampah tansah pinanggih kawilujengan ing sedayanipun. Dene kula ingkang hanampi atur pasrah panjenengan. Kathah samukawis kekirangan saha kekilapanipun kawula nyuwun agunging pangapunten. Pepet puput pepuntene ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna sarta panampi tumuten hatur kaprastawati. Badhe panggihipun tepating sarimbit Kusumane Ayu, Roro Leni, Yulianti, Mipa Bagus, Liswayudi. Dinanggung katur dumateng panjenengan Bapak Karno, mugi kasunyamektaken mongko ubo rampi kinarya panggihipun penganten. Para tamu, Injih Nadyanto kanthi lelenggahan kawula surpaminto sang Bapak Mas Sularno sekalian. Panjenengan kasunyi tambahing juru pamuji. Mugi wisuda dhawuhipun tepating sarimbit tansah mangke rahayu wilujeng. Niskala boten-boten halangan keparhamangaken katur panjenengan Bapak Harjo Sukatno kula nancang kodhok ngorek mugi katur sumangga. Wis hantung kap wahyane mangsa kala dumawa ing kodrat kang binasti. Ing hari piniji yekti ana titahing Gusti. Ana titahing Gusti kang sifat jalu ben wanita sumedya hane tepi mungko dadiya jejering urip. Nganjeng almadya netepi ila ila pepalining para kina. Kanthi titis sing tias semar sugi mardhawane budya tulus
Budya kang ateges budi dengatwo saking osi penggalih wondine tulus sarire pangesti nyawiji kang muspinar ngake mangkono sot sumaket tindanya temanten kekalih kan ditempuing pandulu catur kali nambaran budi pakarti kang luhur sakolo ono doyo pangaribo kang ginaib nopo temen gadadya sarasarono kinaryo lelangen maligi tinenggalan puspita desa kembaran Kiai Jayandaru Nyai Diwandaru sarta wonten uba rampi kang jumawis jinandak dene pujangan pahargyan Kendhi Pratala kinaryo wadhahe tirta suci kusembodo kinaryo amiji atanyo temanten saripit ing setyo namung ngicali sakateng Sukerta mbujal sakateng momolok pangajap mugi rahayu rahayu ingkang sinti sarta wonten salah satunggaling bokor angembo kencana yakti kinaryo wadhaing trimanca warna dumados Sekar Mawar Sekar Mlathi mungging kandhil Sekar Mawar rawun tiwarna yang tembung memanasi kami jilis saking kedaling lati yakti tresnani pun diahayu roro leni miwa bagus lis wanjudi tan saku mantil katil telinololi nambaran hati sanu barikang suci mugi akhiri pun ngembat watang yang beberayan hanjok wonton alaming beberan agung gusti tan saparing sakateng kanugrahan jati keluarga ndadosno keluarga ngutami keluarga ndadosno keluarga ingkang sembodo wiwit dinten kalih ngantos sak lami lapingipun mangkono rawat numpoko kang kinarso pakurmat mongko tata cara pagipun tepaten sarimbit temanten putri wis kepareng hanjengku mring sampare karoko mewah sungkem bekti karono bagus lis wahyudi ing mangkinipun dados pengayomaning keluarga tondo bekti dumateng sang guru lagi dipun kanthi tengoro sarta tetenger amiji sampare karoko mijil saking telenging Kendhi sarta telenging bokor kang embo kencana mangkono lekasipun temanten sarimbit nggiripun kepareng lelumban wonten madyaning beberan mugi tansah hatut uruntut pindhane mimiklang lagi hamintuna satemateka kang jinaka dadi kang kaesti jumbuh ingkang nedya jinayuh ginanipun Bapa Harjo Sukatno kepareng memintung ngarsanipun Dhatkamha Tunggal kanthi patrap semedi sedhakep saluku juga hanutupi babanowo songo kanthi hanengaken poncon dhaniro anut laksitane bojro Hirawana mangkono lampun tos saged ngukura ing paminto hamung nyuwun handaping wahyu palakrami ugi winastan wahyu jodho kang sejati mugia tansah sumondhok wonten hagganiro temanten sarimbit temahan hamung hayu rahayu kang tinemu wujugar pamintaniro mungko pujangane pahargyan imangke katur panjenengan Bapa Sularno sekalian mugi kang putra temanten sarimbit daya kakanthi lolonan kanthi kasepan sinduri kang rupa gula klapa mangkono sang larasemaya handum ras kabagyan tumanduk temanten sarimbit duh para tamu kakus sarta putri ingga dosino garipun gusti kasebut donga bangsa prastawadi panggihipun temanten sarimbit kasembadan kanthi rahayu wijaya.
Ibagi temantin doyokakan pilon lonan arso katuran binarak lenggah wote saso dampar pangan diati. Dari pendidikan kita hormatan Bapak Widodo SKM Lewa Bapak Aris di Wilarso Mugia Sun Hakaturi Kadang Bisan Eka Masa Sumondok Wonten Wismo Pangeran Tumedal Katur Sumangan balik kepada kembali patung katur panjiran Bapak Widodo SKM Bapak Aris di Wilarso kasun hangaturi panjiran Bapak Warsono sekalian kaleres kadang pisan Sutresno para tamu oleh diri kadang pisan badhe rawuh mertuwi putra tepatin sarimbit linanggung katur panjiran Bapak Sularno sekalian miwas sedaya keluarga hamung rawuh mugi kasuwun satoto para kadang drias moro. Mugi kepareng ngaturno lancaran mari kangen katur semangat.